pinanganten putri Hanampi peparingi nuwun kakung kanthi nastiti ngati-ngati den jagaken kanthi permadi murih raharjaning keluarga. Selajengipun Gunakaya kaaturaken wonten ing ngarsa Rama dalasan ibu kinarya pralampita senadyan pinanganten sampun bale wisma ananging bekti dumateng Rama dalasan ibu boten bakalan sirna ing saklami-laminya. Gunakaya sampun katampi candrane Rama lan ibu mugi sedaya hasil pakaryan kang putra tansah pikantuk rezeki kang halal lan barokah